Kena mas? Kena. Ini biasa. Ndek kene no terjemahan ya, cek no terjemahan bahasa Inggris, bahasa India, bahasa Arab, Korea, Korea Utara, Jepang, Afrika. Dadi YouTuber iku weruh kabeh lek aku ngomongi. Oh iya iki. Oh iya kena. Kena mas? Kena. Ini biasa. Mas, ya apa menurut sampean? Si kaget cek kerun. Ya apa menurut sampean apa? Tentang apa? Peraturan YouTube sing anyar. Kita harus jadi YouTube from USA mewajibkan para konten kreator untuk melaporkan pajaknya. Kan soalnya email ya, ya. Ayo. Amit, amit. Le masalah pajak sih. Iki Rizal kayak apa izinkan? Rizal. Ya, le, masalah pajak. Le masalah pajak gak apa-apa. Le misalnya pajak iku sing jepit negaraku dhewe. Ya karuan deh kan ya. Iya, iya. Le iki sing jepit negara liya. Amerika. Aplikasi ini di kono ini. Amerika, le Ameriki gak apa-apa. Oh mana Amerini. Ndak maksudku, ya kok iso-isone ya. Ya mungkin karena Google ono ndek USA ya. Makanya gak aturan iku yo bayangno ya. Anggapen 10% lah tiap penghasilane YouTuber di JP USA, Amerika. Wong sing dadi YouTuber sak dunia lho oleh duit piro Amerika iku? Bulan. Misal ya, misal ya. Kaya nek kene wis lumancang sampean penghasilan selama sebulan iku anggap 10 juta lah paling kecil. Ya anggap ya. Berarti kok dipotong nek wis laporan 0 sampai 10%. Potong 10% lah paling enggak. 1 juta. Kena 1 juta, lek 10 juta. Kan uang ya. Sak uang. Lah lek misale ana wong 100. 100 juta. Lah timbang dikekno Amerika, jare Amerika aku wis oge. Oh, wis ngeruk emas e. Ngemis. Oh, Amerika e. Sampai ngabis iki. Ngabis. Jare adidaya. Ya mu ya iku mungkin adidaya ya. Berarti pokoknya wek sing penghasilan gede-gede yo wakil to ngono. Lah lek sing kaya YouTube artis-artis yo sing oleh ratusan juta. Ya kepileng lah jelas e lho. Suwe-suwe yo diboikot iku suwe. Maksude gak ono sing dalanan YouTube iso-iso. Mungkin ono platform liya engko. Bisa jadi kan? Kill YouTube misalnya, misalnya lah, karena kayak apa enggak Yusuf ta Yunus ta, kau jadi Rizal, iya Yunus, kau jadi Rizal atau enggak Rizal? Tanggone Rizal, aku biar tahu gundul. Kau bisa terus apa? Oh, apa bungan nih? Lah ndak sampean ngomong tau gondolku terus sampean guyu kok ana ceritane. Ya apa iku. Ben aku potong rambut sing jenenge Yunus iki tanggane kancaku Nyam. Nyam aku potong pisan kok Nyam. Iya sik Matenus jarene. Marah wis mari. Venus. Ki lho, ya aku teko lah Yunus iki. Potonge opo Nus? Kok Nus kayak Livia jarene. Ndak Nyam aku kepengin gondol iki. Waduh. Ndak duwe kerokan aku Nus jare. Di anu Nus apa? Di ketok sak senti sak gunting iki lho. Enak wis. Kepengin plantas kayak cuplis aku sak. Nyam jare. Aduh jare. Ora ono ana tanggane Inyam iki jenenge Cak Amir. Oh tuku anu iki silet. Silet sing tatra lho, cok sing gol sing tatra jarene. Singireng. Iya singireng. Tuku tatra. Sing latuk 200 benu 50 ketan. Oleh papat kan? Iya.
Lah lek silat tatra kan kena diketok ya. Tak tak tok. Dikerok ya rek wake. Oh sing kerok ora akeh. Ora akeh. Dikerok ngene iki. Sa RT. Ya tangga-tangga kene lah biar arek. Kan alot ngene wut. Tak lembek silat malot kan. Akhirnya, oh dikai anu ae, dikai sabun. Lah ndek ngene kok nak sabun jadi ane terus itu apa budene inyam itu di sabun cuci wes di sing biru lah iya iya open wing wing iya sabun wing wah nek no wes wih itu akeh yo ngono itu kerok wes wah enak rek jare langsung lunyu iki suwi seru cerit cerit wes mari mburne main nyami iki kali ngono lho kali wes nos anu wes atus wes orang nua tu, sekarang ini waktu itu umur-umurnya saya SD lah. Aku ke SMP. Waktu senior senior. Selasi. Juno sih melbu nang kali, ambek ngene-ngene. Wah itu jeneng ngeresi gundule. Melbu cak-cak matu doborit nau. Sekarang kaget. Lu, udah capek. Wara melawai sampe silet-silet tadi berarti bapak yang ngamuk sampe kabe berarti sampe kabe wake makanya aku apa itu jenenge ilang ceritanya Yunus itu saya ini sukses tapi oh, alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Yunus lagi nonton video ini saya ini jadi tukang potong duduk tadi driver, tadi driver ngirim barang-barang nang Jakarta kan. Kan butuh nyali kan. Iya, iya. Jakarta kena bajeng loncat tengah dalan sembarang kan ceritane. Tapi yo sukses lah. Yunus. Nus. Kabare Nus siapa Nus? Komen ini sir. Iku ceritane Yunus rek. Terus apa mana mah? Mari tutup YouTube tuh. Yes, pokok Amerika, iki Amerika. Lek sampean soge, ojo njaluk nang sing gak duwe. Ngono lho. Kudune sampean niku ngekeki nang sing gak duwe. Ojo njaluk. Lek sampean soge dhewe, liyane melarat yo apa? Oh, dicolongi sampean. Kan iya, Bud, ya. Curhat kreator tambah dicolongi. Tak percaya. Lek iso ndadekno wong sak donya soge, ndak ero nok maling, ndak ero nok rampok. Nah, itu. Ngono. Bener. Rungokno ka Amerika. Jare wis soge. Ya. Njaluk nang negara do pemaneng di Indonesia ekonomi sik terpuruk koyo ngene. Lah sing nom-nom iki nyambut gawe lewat kreatif, gawe konten di YouTube. Oleh duit teko iklan sampean macek tadi. Ya apa karepe? Ya preman berarti. Lah iya. Lek macek kangge negaraku dhewe karuan. Karuan wis nyumbang kangge negara karuan. Lah iki negara ndi sampean njaluk nang ndi? Ya apa ibarat sampean ndak melok duwe anak lho, terus sampean jaluki ya apa? Nah, rungokno ka Amerika. Amerika. Ya apa dilampes nang Mas? Hah? Aimer. Wah. Cece mana iku? DJ ra. DJ. DJ ku. Wis ngono ya, Pak. Kan mek cerita iku tok kan. Iya. Saking mang kesusup ceritane Yunus ra. Yunus. Kangen aku iku kanca nongkrong di nggone Inyam pian. Si Inyam iku basisku. Oh iya iya iya, Mas. Sapa? Celukan asli Liani? Jenengnya aslinya Iwan. Oh iya iya Mas Iwan. Iwan Setiawan jenengnya aslinya. Celukan ya Inyam. Ano sing aku sing komen beberapa sing aku ngonten sampean jam lebih ini Mas. Aku yeah. Sing kangen sampean tau. Konten mana bi Mas Libi jadi ini. Siap tadi aku. Warah-warah itu apa? Ngomong tok kangen-kangen. YouTube udah tahu diterlok. Iya, itu Mas Libi, itu Mas Libi. Iya, kayak gini, untuk Dewi mari nih.
Cuma aku kadang buka ngedit-ngedit ini mas. Kadang langsung tak overlay itu tadi gitu. Oh iya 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 iya. LVJG ya, LVJG. LVJG. Jadi ya sing penting ketemu padha guyu ngono lho rek. Saking aku mangko rada emosi titik polae penghasilane awak dhewe iku dipajeki, sing majeki dudu negarane awak dhewe. Ngono lho. Jadi rada gregeten rek. Kate ngamuk iki awak dhewe ndak iso apa-apa, awak dhewe yo sik butuh. Kan ngono to? Sik butuh, ya butuh nyalurno bakate, nyalurno kreasine, ya butuh hasile. Kan ceritane sik usaha awak dhewe. Kan ngono sih. Jare urip iku selain usaha dan doa ya. Usaha iku untuk mencapai kan. Maksudnya perilaku untuk mencapai hasil. Iya kan? Bener kan? Bener enggak? Iya ya. Tapi kan hasilnya negatif apa positif apa tidak? Iya itu mau. Iya kan ya. Lah sing jelas hasilnya negatif ya usaha nyolong ku mau. Lah sing soge-soge bahaya. Amerika kepengin soge, dicolongi. Yeah. Malah ke sing musuhi. Sing enak iku padha. Aku sampean padha. Ndak kira colong-colongan, iso-iso traktir-traktiran lek perlu ngono. Traktir-traktiran. Waduh, Indonesia kok melarat tak kayak duit ngono aja diutangi kayak ono sampean itu lah aku utang-utang tak terus ya apa menung so kabeh lah negara kan administratif ya iya kan bener gak iya negara itu administratif tapi lah bongso nih wah oh, siji mana ya bongso nih kayak wak dewe dipajeki mendeli ngene. Sale duduk bangsaku sing majeki. Lek bangsaku dhewe sing majeki karuane. Kan ngono ya. Karuan ya. Untuk membangun negeri. Iku subsidi silang. Heeh. Dadi sing duwe urunan ngekeki kangge sing iki kan wake to lek ndek awak dhewe digawe mbayari wong loro. Jaminan kesehatan. Digawe beasiswa pendidikan. Kan ngono sih. Karuane, jare Amerika pinter-pinter, kok sik butuh ngene. Wah. Kare ngamuk tok. Monopoli, monopoli. Iya. Iku apa sing garane? Tapi paling ndak buat kreator-kreator kayak awak dhewe ini tetep semangat. Muga-muga ndek kene ana terjemahan ya, cekno terjemahan bahasa Inggris, bahasa India, bahasa Arab, Korea, Korea Utara, Jepang, Afrika. Dadi YouTuber iku weruh kabeh aku ngomongi. Cek nek aku sing angel ngene iki. Dene wis ya. Ana Cina. Wis cek nek suwe-suwe lek weruh kabeh paling YouTuber sak donya iso ngomong koyo aku. Kira-kira tapi. Lha koyo awake dhewe penghasilan ndak sepiro dipajeki terus ya apa? Iya. Ibarat aku lek ngarani kan tunas ya. Tunas kayak cukul dijebol ya apa? Iya. Iki tunas kayak cukul duduk dijebol diide. Iki perasa duwe titik-titik. Ndak cukul-cukul ndak buah-buah. Padahal lek buah sampean ndak ro, lek wit gede sampean kan yo ndak ro, tiba jati ya apa? Tiba apukat ya apa? Kan enak sampean. Mas yo tomat ah. Masih cilik le. Sampe nyambel nonton tomat e angel. Nggae pasta, nggae saus. Seneng ini sampean saus pasta. Akhirnya tentu ikan hiu buat ikan hiu ikan tomatmu. Iya apa hiu? Ikan hiu ikan tomat, ikan hiu makan tomat. Apa iki? Bodoh amat. Siagre Amerika. Wes bot. Wes cukup wes aku. Cara ngatasine dengan pajak iki ya. Ngatasine dengan pajak. Ngeplor ya sampean. Le maksudnya ben tetep mlaku YouTube meskipun dipajak ya apa cara nanggulangine? Ya lek masalah pajak kan lek iku kan wis ditentukan secara anu, secara hukum Amerika. Iku ana pasal-pasale ndak salah pasal 8 mbek pasal 13 ayat piro aku lali. Ya wis iku ana ketentuane lah macam-macam ndek kono. Pemotongan pajaknya sampai sekian itu ada. Tapi kan sing repot iki le
apa ya? Lek posisi penghasilan cilik ya. Dikurangi 10% mungkin awak dhewe ya. Misal aku oleh 1 juta. Hmm. Dijepit 1.000 mungkin si enteng-enteng ae, wis ndak opo wis. Kan ngono. Padahal konten kreator iku lek misale dhewe pas wis akeh viewere iku iso puluhan juta, iso ratusan juta. Lelek misalnya 1 juta, jepit 10 juta. 10 juta kan di Indonesia itu wakil, Pak. Wakil? Iya kan? Oleh sepeda Beat Second. Wah, wow, itu oleh Satria barang lagi. Oh, Satria. Hahaha. Oh, mentang-mentang di Satria. Iya, re. Vespa barang. 2 tak inline saya ini. Iya, iya. Sing kepingin dari Satria 2 tak langsung ngebagi Mas Livi. Oh. Idol. Wah, cara. Pokoknya cocok regane. Iku tuku Satria dalam rangka menyelamatkan Vespa. Aku nggo Vespa ya. Hmm. Lah udan-udan ndak recommended nggo Vespa. Bukan apa? Karena apa? Eman-eman. Iku plat kabel lek nayang ya apa. Padahal wis larang ngene lho karena. Iya iya iya. Dadi saiki lek musim udan iku nggowo sepeda sing ana plastik-plastik e didik. Ah. Kok si muni treng-treng-treng ya? Hmm. Ya Satria ngono iku wis. Iminya re. Vespa e museum no. Hmm. Dintekno apa dintekno didakek ndek omah, dilus-lus tok wis. Engko lek ana acara ya digawe. Tapi masih duduk Satria kan apa-apa, momo kristal kan 2 tak pisan. Larang pisan. Larang pisan. Sing murah sik Bravo. Bravo hitam. Iku mesin jet. Oh iya iya. Jet kolet. Jal, ijol sepeda musal. Win yo larang. Win larang. Saiki ngene rek, tak kei tips awakmu. Kangge wong-wong sing sedengan koyo aku ngene iki lho ya. Biasa lek kate ngepung sing anyar kan kangelan. Engko awak dhewe nyelengi. Misalnya saiki regane sepeda 20 juta sampai 20 juta. Awak dhewe nyelengi. Sedeng tetu 20 juta, regane sepedae wis 35 juta. Ndak kena ditututi ambek penghasilane awak dhewe. Lek menurutku, kangge wong sing sedengan kaya awak dhewe, ojo ngelirik sing anyar. Dadi kalau anyar kudu menang lawas lah awak dhewe. Ngono carane. Soale lek misale lek anyar iku ngene, ana sepeda atau mobil anyar. Wah, mobil anu rek sing anyar. Nah ini tok. Hmm. Tapi lek sing lewat Satria. Wih, Satria ae. Wih, jangkrik. Ono oh, Satria ae. Ono. Sampai ngene tak deloke. Wong menak mboline sing wangi. Wah, iku tak wangi. Kita pasti dijual itu. Acara, iku motor sing tak kepingin biyen. Sebenarnya apa-apa sing kepingin, aku kepingin biyen. Saiki lek iso tak tuku. Kangge apa? Ya kangge nutukno cita-cita iku lho biyen. Biyen kepingin aku sik sekolah kepingin duwe sepeda. Tapi ndak dituku-tukono. Aduh, Vespa ya wis. Tapi pan zaman SMA ya tahu tuh ya kepingin-kepingin masih ngomong-ngomong guyon. Heeh. Pin rapi loro gitu men. Talule. Bagit. Lek prasaku ya, lek wong lanang iku ya ngono iku. Ono ae karepe. Soale iso kebelebeng gara-gara 3 pola atau kegudo 4 ta. Apa itu? 4 A? Ta. Ta. Ha-ha. Ta, T-A. T-A, 4 ta. Apamu yang jaluk yang 3 pola apa? Sing 3 pola seru kamu ya? 3 pola itu apa? Lah aku mungkin seru, cuman kan si nonton. Lala itu 3 pola ini mau ngelanang ngajur itu ya. Gara-gara siji pola makan. Akhirnya pola makan akhirnya wonge ndak sehat. Karena kaya to cerita saiki wong loro-loron sik nom. Iya, iya.
orang itu pola hidup, pola hidup itu perilaku, perilaku nih negatif apa enggak. Iya, iya, iya. Ya, ya, ya. Ya kan? Dengan pola makan kamu juga. Iya. Sing ketelu iki. Apa? Kakean pola. Wis acur-acur. Ake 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 pola karena ake pola iku ake selai ngono iki. Ake, heeh. Gara-gara kakean pola. Le sing empata. Yo mirip-mirip lah. Tapi memang sing dituju wong lanang itu biasa empat ta iki. Mungkin tak guru ngomong ya. Apa itu? Wong lanang itu mesti sing dikepung harta. Harta. Iya kan? Ya. Soalnya apa? Wong lanang kan belanjani anak bojone, wong tuane ngekei kan? Yo ngono to? Iya, iya. Wong lanang itu tanggung jawabnya nang wong tuane ambek nang anak bojone. Jadi munggah iya, modon iya. Mesti dikejar hartae. Iya. Ekonomi lah secara ekonomi. Harta. Engko lek wis duwe harta, mesti golek tahta. Pindhi diakoni. Diakoni derajat. Iya ta? Lek wis hartae duwe terus duwe derajat di sosiale tahta. Harta-tahta terus iki wanita. Iya toh? Iya toh? Wanita kepingin rabi mana toh? Apa nyimpen toh? Iya kan ya? Dan juga ada kemungkinan lagi wanita ini kan kepingin di delok sing iki sukses. Sukses pingin di iya, disendeni. Iya. Lah sendenan iya. Lah perasaan cuma telu Mas Bata. Empat. Tata wanita terus dikering. Lah lek wis telu-telune dilakoni ta terakhir iki. Apa iku? Tae arek iku wis. Kan ngira iku aja. Kan ngira kan. Nek maksud e ngira lek tae sing mburi iku mau. Mosok jangan kon tau cerita iki berarti. Takwe. Iku apa iki sing tepat? Sing tahta sing keloro iki, tahta iki mang. Roh aku emang selipi kadang nyalon petinggi roh aku. Hah? Nyalon petinggi selipi mari. Iya. Nyalon petinggi. Ndak, omong-omongan wingi iku duduk nyalon kades. Apa? Awak dhewe aku iki omong-omongan mbek Mas Ari. Nyalon kepala rumah sakit. Ndak, awak dhewe ndak omes wisan. Kate nyalon petinggi. Aduh. Mas Ari Kaingo. Kaingo. Iya. Ya apa iki Mas? Sama nyalon mari timbangane nganggur ngene aku. Ono apa lek ngarani calon independen ya, non partai. Jadi bupati tak apa ngene aku, engko tak urusane wis ngene aku administrasine. Mas Ari, Mas Ari. Kon dak menisan iki, menisan apa? Presiden aja. Abu aku. Sangar iya sak jane yo. Nggae banner siji tok ae. Ya apa lek misale moro-moro dilala ya koyo Mas Ari ku dadi presiden bayangno. Aku yo paling ajudane Mas Agung paling. Kan iya to ya? Kapolri ni. Oh iya, dungkling, dungkling Kapolri. Humas Husen. Iya iya iya. Iya kan ya? Iya iya iya. Humas Husen. Pariwisata Lantung ya. Iya iya iya. Lantung ya, ya. Oke, Lantung. Terus apa menara iki jangkep kok ya. Terus golongane apa wan sih menteri gitu. Perikanan Rizal lah ya, Rizal Akil. Seneng seneng mancing sale ya, ya. Perikanan. Pokok jangkep arek iku wis lah. Oleh misale anu ndak butuh golek wong meneh ngono lho, wis ana ngono wonge. Lek Mahfud Menteri Perhubungan ae. Hubungan wiri. Hubungan dunia dan akhirat. Oh iya iya. Ayo tunggu. Tunggu. Jadi Menteri Agama tadi siji mang. Agama dan hubungan. Menteri ini tadi siji. Ngurangi anu kementerian. Jadi hubungan itu kan macam-macam, Bu. Iya, iya. Hubungan itu duduk sekedar apa
antara sini dan situ. Sini dan situ. Iya, ya kan? Berarti hubungan vertikal dan horizontal. Horizontal. Lah ndek kene kan Menteri Perhubungan san ngurusi aspal. Aspal. Aspal laut dan udara. Iya. Jadi laut ya sik ono AU. Udara laut kok AU, AL. Udara AU. Perhubungan koyo ndek anu tok. Transportasi. Iya toh. Transportasi. Yeah. Pokok sing sifate transportasi lah. Dishub, dishub. Di dishub. Dinas Perhubungan. Perhubungan apa? Dunia dan akhirat. Langar. Juga guyonan, guyon lek su. Ojo kayak guyonan, potongan. Potongan food potongan. Wis, apa ya? Wis dapat apa maneh? Singkat ditakokno. Ya wis iku mau mek kan pesan-pesan buat kreator, konten kreator dengan adanya tarikan pajak teko YouTube USA Amerika kan berarti kita harus lebih semangat lagi. Sajane kon iki takone aja nang aku tok, Bud. Ora iso semua YouTuber. Loh, ndak kanca-kanca kan ya akeh. Dan di Lumajang iki iya kanca-kanca dhewe kabeh, Pak. Iya, mau dibahas di grup pisan. Oh iya. Menisan di konten pisan. Iya, Bang. Iki lebih cukup pisan. Di bom konten. Oh, iya, konten. Iya, iya. Di bom konten. Cekne ndak gunggungan. Iki sakian pola ya. Hati-hati lah kakan pola. Balik mana mangkon ka pola iki. Soale dhewe wis tatah duwe, harta wis duwe. Mesti kakan pola. Nah iya. Supaya wis hati-hati. Aku ngomong bisik-bisik. Tapi cedek mik. Krungu tak. Kira-kira guyu paling. Biden guyu. Kok sing dhewe Google, oh, YouTube kan hubungan dengan Google. Di sini Google paling. Siapa sini Google? Embo. Ah, no, Bill Gates. Bill Gates mikro, no, Toro. Windows, apa terus? Microsoft. Microsoft. Microsoft ya. Microsoft. Ya, Mas Lur. Jun, Mas Livi. Iki lo, wes tutup dindi mang ceritane. Aslinya mang cerita YouTube kena pajak. Sing majeki kok dilalah duduk negarane dhewe. Dadi merasa di pers duduk di pers ya. Dimanfaatkan. Soale lek ngomong YouTube kan ceritane sak dunya. Oleh wong sak dunya kena 10% ae misale. Yo. Sugeng data iku. Anu iku. Padahal wis oke. Jarine wis oke. Lek ndelok koyo ngene koyo ndak oke. Sugihan awak dhewe. Iki sebenere awak dhewe sugih ati lha. Sugih ati. Mangane wong apa iku wong kene iki bangsane iku ya ngene iki. Dikuyok-kuyok sik ndrenge saya ya. Iya apa maneh? Lah ya apa maneh kate? Hah? Hah? Tapi awakmu ya ka Amerika ngono. Balik ngamuk mana aku? Ya aja metu wae ngono lho, ya aja mentang-mentang ngono. Misale kon tak anggap wit klopo sing paling dhuwur, ya aja ngremeno suket to. Kan iya. Iya. Lek misale kon ngomong aku sing paling dhuwur, tak tantang lombae tak kuntit ndek-ndekan sapa aku mbek awakmu. Akan sopo aku mbak awakmu. Tetep akan suket timbang wit klopoe. Metuwek kon. Mari ngono sukete sekali dirondap lan entek. Tapi kan cukul maneh. Oh iya iya. Ndak iso mati. Tapi klopo iku lek ditebang ya tumpes. Lah padha ae kon kena udan aku ya kena udan. Kon kena panas kepanasan aku ya kepanasan. Padha. Rungokno kah Amerika. Gregeten mentang-mentang dhuwur. Ya, Lur. Oke. Sun.
Suwun. Aja lali. Aja lali. Sing durung subscribe Mas Lipi iki, LPJG. Subscribe ya anu kreator. Aja lali. Suwun.